Aku wong gagah Kakrasana. Ana dawuhmu apa, Bapa? Nimbali karo aku anakmu Kakrasana. Sawetara lerenan dhisik ya. Nggonmu nggarap sawah ya, Ngger. Lerenon nggonmu nggarap Tegal. Ndak kanthi sapet jagong ya, Nang. Bapa arep ngendika apa? Akeh gaweanku ingkang durung tak rampungake. Mengko yen wis mangsa kala wis paripurna, yen pancen Bapa paring pangandikan nglawan aku mesti tinimbalan swanane ngersaning Bapa. Nek mengko-mengko wong kowe kuwi nek awan garap sawah, nek sore kowe garap Tegal, tumuli nek wengi ora tau iso melek bengi. Sore kowe wis turu, mongko ora ana kalodhangan nggonku ngajak kelawan anakku lanang tak kanthi supaya pirembugan. Iki lerena sedhela wae tak kanthi rembugan sing apik-apik ya Kakrasana. Bapa arep paring pangandikan apa? Anakku cah Jarot, anakku wong sentosa, kaya ngapa senenge wong tuamu nyawang kelawan kowe. Kowe dadi anake Demang Sagopa, mongko saiki wis ndrebala kasantosanmu. Kowe dadi jejaka ingkang dadi patuladaning para nom-noman sakwidara kandhang. Pendak-pendak kowe nglumpukke nom-noman widara kandhang, mbok ajak supaya gawe pepasrening kademangan, mbok ajak supaya resik kademangan. Nganti akeh tangga teparo kene ingkang padha ngrasani kelawan kowe. Senadyan kowe kuwi mung anake Demang, nanging nggonmu wekel srawung kelawan kanca-kancamu ingkang sakbarakan, wekasan kowe iso dadi panutaning para nom-noman sakwidara kandhang. Kakrasana, aku ora arep nyeneni kelawan kowe. Aku ora arep paring dedukan kelawan kowe. Nanging gegembolaning atine wong tuwa iki tampanana lan rungokna ya Kakrasana. Ya, Bapa, matur nuwun. Dene Bapa paring dawuh ingkang kaya mangkono. Jer dadi kewajibanku aja nganti aku kuwi dadi anake Demang ora iso nglumpukake para nom-noman supaya resik kademangan, supaya resik kahanan kademangan widara kandhang, supaya luwih becik tinimbang kademangan wewengkon negara Mandura sak kiwa tengene kene. Iya, syukur. Ning aku tak takon karo kowe. Yo, Bapa arep takon apa? Pirang-pirang dina iki atiku ora kepenak Kakrasana. Nyawang kahanan widara kandhang. Lah kok dadi kuwi asa alun-alun sing cilik ana ngareping widara kandhang kae tumuli pinggire mbok wenehi ringin kurung. Kuwi karepmu priye Kakrasana? Kuwi karepmu priye? Kuwi ora ana karep apa-apa kejaba supaya widara kandhang kene katon asri lan nyenengake yen to disawang saka jaba Bapa Sagopa. Nah, kowe tak kandhani ya. Mula wong kuwi kudu ngerti marang kahanan. Kowe tak jarwani ya Kakrasana. Tingkahmu ingkang mengkono mau luput. Lupute nggon ngendi, Bapa? Lho, lupute merga kowe padha karo ngembari marang panguwasaning Nalendra. Kowe ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura ingkang wenang duwe alun-alun ingkang wenang yasa ringin sak kembaran ditandur ana ing tengahing alun-alun mau mung mujudake sawijining praja.
Mongko Widara Kandhang kene iki mung mujudake kademangan. Lah kok kowe asa alun-alun cilik mongko neng kono uga tok wenehi wujud ya kuwi wantilaning gajah. Terus kowe iki entuk gajah saka ngendi? Kowe mara-mara ning Widara Kandhang gawa gajah. Mbok ranti ana ing pojoking Widara Kandhang dadi ngon-ngonmu. Mongko ingkang wenang ingu satu kewan wujud gajah kuwi mung Nalendra, Nger. Lah iki ning kene iki nek nganti apa ingkang mbok tindakke iki mengko kawanguran Ratu Mandura, kowe mengko bakal nampa paukuman saka Ratu Mandura. Merga kowe dikira ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura, Nger. Bawa aku ya alun-alun, aku ya ringin kurung kuwi ora njaluk Ratu Mandura. Tur aku duwe ingon-ingon gajah, jernyatane aku kuwi tresna kelawan satu kewan. Aku tresna marang satu kewan ingkang mapan jroning alas. Ora mung wujud gajah, liyane uga tak tresnani kabeh. Ning aku seneng yen to bisa ngingu sarta nguripi wujuding gajah. Lan tak papanake ana ing ngarep kademangan Widara Kandhang. Kowe ngerti ora? Sing menang ngingu gajah kuwi mung Ratu utawa Nalendra. Kawula yen wani ngingu gajah kuwi bakal entuk duka saka Nalendra. Gajah kaelehku nyekel-nyekel dhewe. Gajah kaelehku golek ana ing tengahing alas. Lah kok dadi ora entuk dening Ratu Mandura utawa ora entuk karo sembahanku Ratu Mandura. Terus perkarane nggon ngendi coba aku tak takon. Yen aku nyuwun pambantune Ratu Mandura aku nyolong gajah saka kraton kuwi mesti ditukani. Aku ora nyolong, aku ora njaluk. Mongko gajah kae tak ingu, ora tak gawe rekoso uripe. Utawa tak siksa, pendak dina tak pakani, pendak dina tak golekke pakan. Mapan ana ning Widara Kandhang, ora tak gawe sengsara uripe gajah kae mau. Terus saiki aku tak takon luputku nggon ngendi? Oh sik to. Kowe iki mbok nek diomong iki aja ngeyel kok rasana. Mbok ra ngeyel, luputmu kowe ngembari marang panguwasaning ratu sing diwenangake ngingu gajah ki ming Pala Nalendra. Coba aku tak takon. Sing duwe pernatan sing entuk ngingu gajah mung Pala Nalendra kuwi sapa? Yen pancen ana tulise aku tak weruh, yen pancen ana pernatane aku tak ngerti. Aku ya menungso. Aku ki ya tresna marang wujuding sato kewan. Lah kok dadi aku menungso sing tresna karo wujuding sato kewan, kok malah entuk paukuman, terus sing padha mateni gajah, sing padha mateni macan lan liya-liyane. Ndadekke kewan mau buron wana, kok malah ora entuk paukuman saka Nalendra. Yen ngono apa pancen penataning ratu ki digawe kaya ngono apa piye? Sing salah ora dicekel nanging sing bener malah diluputake. Ya ngono apa piye? Kowe mbok lambemu sing apik. Kowe iki mbok nek omongan ki sing apik ta kok krasana. Kowe omong ngene iki nek nganti keprungu dening Nayaka Mandura malah rekoso lho uripmu. Kowe wis salah wani ngingu gajah, kowe malah ngluputke para Nayaka negara Mandura. Kuwi ora apik kedadiane kok krasana. Wong aku ki jenenge wong tuwa ki elek-elek ngelekke karo kowe. Yen kowe durung ngerti karo pernatan tak tuturi supaya kowe weruh marang pernatan, Nger. Lan kowe iki jejering kawula aja pisan-pisan nerak marang pernatan. Merga pernatan kuwi wis ditentokake dening Nalendra. Ratu ki wong sing nyekel kendho kencenging pernatan amis bacine negara kuwi ana ing pundhaking ratu. Kowe karo aku kuwi mung kawula direh dening panguwasaning ratu kudu manut pernataning Nalendra. Ora sak karepmu dhewe kaya ngono kuwi. Nek kowe sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi nek kedenangan Nayaka kowe bakal entuk paukuman. Terus nek kowe diukum, aku ki sapa kok krasana? Aku ki sapa? Hara njajal. Aku ki ming Demang. Aku ki ora iso mbantu karo kowe. Aku ora iso nulungi karo kowe kok krasana.
Mula wektu dina iki nek kowe gelem lho, nek kowe gelem, nek kowe lega atimu ringin sing ana ngalun-alun cilik sing tok gawe kae mbrukna. Terus gajah sing mbok ingu kae culna kok krasana. Ora. Lho. Ora piye? Ringin kurung kae ora bakal tak mbruke. Gajah sing wis tak ingu kae ora bakal tak culke. Yen kowe entuk dukaning Nayaka Mandura piye? Yen pancen aku mengko didukani Nayaka Mandura tak tanggunge. Aku ora wedi karo Nayaka Mandura. Yen pancen Nayaka utusane Nalindra, Mandura bakal nyekel karo Kakrasana. Yen pancen bisa nuduhake pernatan ingkang kawula mau ra entuk ngingu sato kewan wujuding gajah, pernatan mau tulis apa dene lisan, mengko aku bakal ngrungokake. Yen pancen bener pernatan kuwi mau kaya mangkono aku manut dihukum ora apa-apa. Ning yen pernatanmu mung golek-golek kanggo kamenangane ratu sing duwe panguwasa, aku gah, aku ora trima. Aku kuwi ya menungsa, Nalindra kuwi ya menungsa, mung bedane aku kawula cilik, ratu kuwi duwe derajat, duwe pangkat, ngono wae Bapak. Kowe iki mbok aja ngayal ta Kakrasana. Wis kesel ya aku Kakrasana. Kowe dikandhani wangkot ngono iki aku wis kesel. Ora perkara ngeyel. Ning aku kuwi uga duwe hak urip ana Widara Kandhang utawa negara Mandura. Kuwi yen uripku disuk-suk dening sapa wae aku ora ikhlas. Aku moh. Kowe moh, aku wegah bapa. Yen ngono aku sing ngeculke gajah kae. Lan aku sing ngembrokke wit ringin loro sing mbok tandur kae. Yen bapa wani ngeculke gajah, wani ngembrokke wit ringin loro ora apa-apa, brukna. Lan gajah mau culna. Ning wiwit dina iki sampeyan rasah ngaku anak karo Kakrasana. Nek perlu aku tak minggat saka Widara Kandhang. Nah. Kowe iki mesti ngono kuwi ancaman kuwi ngono kuwi. Kowe iki mesti mentahke rembug iki ngono kuwi. Nek kowe minggat saka Widara Kandhang kuwi terus sing arep nggula wentah utawa sing arep nggarap tegal sawah sing jembar kaya ngono kae sapa? Aku ki wis tuwa Kakrasana, aku wis ora kuat. Aku pindho wis ora kuat Kakrasana. Mulai yen kowe gelem garap tegal sawah, kowe gelem mikul garo luku, kowe gelem ngiring kebo sapi menyang sawah lan tegal kuwi atine wong tuwa wis bombong. Atine wong tuwa wis seneng Kakrasana. Ning kok ancamanmu kaya ngono. Yen bapa wis bombong wis seneng, ora usah ngogreh-ogreh karo uripe Kakrasana. Tegese aja ngogreh-ogreh karo kasenenganku. Wis ngono wae cukup. Ya wis, ya wis. Ya wis nek ngono. Kowe dikandhani ora nggugu ya wis sak karepmu. Wong jenenge wong tuwa kuwi apike mung nuturi. Ya, bapa. Terus sak banjure apa? Bapa arep paring pangandikan apa? Aku ya mung arep ngomong kaya ngono kuwi kok. Karo sing nomor 2 ajimu si Narayana ki ndi? Rasah gagas Narayana. Narayana ki bocah ora tau omah, sedina ning omah seminggu minggat. Seminggu nang omah sesasi ora ketok, ora sah mbok gagas. Mengko ndak malah bapa lara. Mengko nek bapa lara aku sing kapitunan. Wis ben bocah kae seneng dolan. Wis bapa ngrembug perkara bale, wis mu Widara Kandhang wae. Rasah gagas Narayana. Narayana teko ya ben, bali ya ben, ora ya ben. Tur dasare ya wis gedhe, ora usah dadak mbok kuwatirake. Ya jan wis. Aku ki arep omong-omongan karo kowe. Sirku ki arep mejang malah mbok wejang Kakrasana, malah mbok seneni ki karepmu priye Kakrasana? Aku ora nyeneni karo Bapa Sagopa. Aku mung duwe go partikel supaya Bapa Sagopa aja bentoyong nggone mikir karo anak-anakmu. Iya Kakrasana iya. Aku ngerti karo karepmu kok ngger cah bagus. Sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka
Nalendra mbekmawong sing sanggatri gumulung ing lah terus saiki sirmu piye arep ngopo kok Krasana Bawa aku mau nyambut gawe nggarap Tegal Sawah durung paripurna tumuli ditimbali karo bapa Sagopa mula aku njaluk lilamu aku njaluk pangestumu Tegal Sawah kae tak rampungake luwih dhisik nggone nggarap mung yen bapa isih kurang nggone rembugan karo aku jagongan meneh yen wis rampung pakaryanku oh ya wis kono Nger dirampungke kabeh ya Nger yo bapa